Sinar budaya sak jose Jawa Timur Santoso dan juga kawan-kawan adik-adik sing nek ngarep gapura padha minggir yo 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 ayo Mbak Reni yo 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 ho ho ha om ho hey ho hey hey oh hey ah ah ha eh yo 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 Ambo suro mrata ambo suro mrata nggih budale sang singa bareng kan uga sang kucing tandra mawa nggih anggegi kang katon gegiri lan uga bebayani kang sampe tansah kapalang dening para satriya sinar budaya jangkep cacahing wonten sekawan Mbak. Weh. Petranya pindha dah. Tamak nok gerlena mangendamu bakal tak rujang sikil sarta balung. Ira durang koro kawitunaning sesama ayo coba Mas Padakno yen pancen darbe watak satriya Mambara topo panjo siji-siji nabi yo masih bersama Sinar Budaya. Oh,
Semel Sinar Budaya Novan Audio lan uga tansah kasembuyung dening kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi Tulung Agung kasih dalam sayangmu terus Dempyak budale prawadya bala enite turangga gebyar busanane sorae tata rupa harek srugo moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya sing sayo lan uga sarana sing rukun Dempyak budale prawadya bala enite turangga gebyar busanane sorae tata rupa harek srugo moro sayakti dadi tulodo tamtama sinar budaya ayo lur goyangane sampai pagi ya iki lo dagangane Dempyak budale prawadya bala goyang kiri goyang kanan asli lur sinar budaya klasike Tulung Agung Dempyak budale prawadya bala enite turangga gebyar busanane sorae tata rupa ayo arek srugo moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya samapta sing ati-ati bengkong lan uga wirang wonten ketinggalan menika wonten santosa sarta ragit turangga sinar budaya yo sing ati-ati ya aja nganti lali pangidhaku sayo wance sorop ora ngira ora ngimpi yen to bakal kasembakan dengan para setomo saking balila tumuju sambung asmane ayo ayo Mbah Karji jajal lewat lalu
Beda malih katuran pinarang awika wonten Pak Kus kang mijil saking Wonokrama Gondang. Ayo ge. Olah kaprigelan dening para satriya-satriya kanton rengginas lan uga kesit-kesit. Ya iki kang piarani dening Turangga Bingkong dan juga kawan-kawan ger. Sinar budaya. Oke. Ayo Lesa sing alon wae kotak iya nah jamune piye jamune jamune Mas Yayan masuk lah Ayo ger, ayo ger. Buka TV, goyang TV. Buka TV, jos. Goyang TV, jos. Buka TV, plekek. Goyang TV, plekek. Gentayangan yen awan ratoyan mangan
mong klisikan yen telutan bisa turu mung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumanding digoyang bersama sinar gentayangan yen awan radoyan mangan mung klisikan yen dalu ra bisa turu amor tansah mikirake sliramu wis suwe pisah barang saiki ketemu wong ayu mrene yo nyedak aku tinan mari kangen waton sliramu sumanding sayo masih bersama Sinar Budaya dari Desa Kedung Cangkrik Asilo GBC yo. Yeah.
yo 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 Ciro Lupan ayo ha saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kapethuk babasane rasane ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe ye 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 piye karepe kok aneh mok gawe korek semu lucu saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kepethuk babasane rasane ilang manise
nyatane lali sumpae ye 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 piye karepe Saya lara ninggal
Kilo caranane turunggo sinar budaya Sikro nayapa hangayai karya pakaryan ning praja gumrego sengkut canco tawi wanda manunggal setya dampya dimenasri sora gumuro samya rabung ngarsa estu praja dawuhnya sang nata sajuru juru angayahi karya
Sora iku muro samya abot arsi estu praja dawuhnya sang nata sajuru-juru ayahe karya oh Sikro mayaka angayai karya pakaryan ning praja kumrego sengko canto tali wonda manunggal setya dampya dimenastri sora iku murwa samya rabung arsi metu praja dawuhnya sang nata sajuru-juru ayahe karya Yemas Jas yo lah yo yo ayo yo yo Jas ora bakal bisa ilang kenangan nalika ing Surabaya saktenane ora bakal tak lalekne ning ora bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ora kira tresnamu mung gawe lara aja dumeh sliramu sekaton ayu babar pisan wis ra gelem eling aku lungguh sanding rasane ra bisa pisah budal dolan tumuju ing Surabaya wis ra eling rasane urip sik susah bareng mulya aku terus ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng ra ngira dadi kelangan tresno sing tak tandur rino wengi karitu kule aku ra bisa duweni eling nalika semana sliramu tak anti nalika tumuju ing Surabaya. Pak Tris. Nalika wong loro awake dhewe numpak bis harapan baru. Entek sawah, entek sapi. Lagune Pak Didin iki Pak Tris. Jebul kaya mangkene lelakon urip sing tak sangga. Kenangan
kawinan nalika ing Surabaya rangira tresnamu mung gawe lara aja dumeh sliramu sekaton ayu beber pisan wis ra eling karo aku lunggus nyanding rasane ra bisa ilang Surabaya wis ra eling rasane urip sing susah barang mulya aku terus ditinggal lunga ayo Kang Eko Ayo. ya sinar budaya Dadang Bagong nek kene lho Om Tris tak baturi kae lho ayo lo on ngirimi lo dang leres Om Tris kancane ya dikirim iya. aman pojokan ke tawuran tok iki bolok kene kulon tawuran tok iki tawuran iki sing sarwet ke aman ke tim keamanan pojokan gapura tawur iki ayo siji-siji diaturke kaya ngopo lek ngapri gelane dening para ya lah ora rugi ya no Santoso show ayo man paman aku enggal diterke Bali wan lah iki tampan ana waduh weh besok murus lah aduh kosek ayo